Ing Trigarta ingkang sowan wonten ngarsa Paduka Prabu Duryudana sungkem pangabekti kula mugi kunjuk Prabu. Yayi Susarma ya wis tak tampa gawe mongkok bombong biraning manah. Ora liwat pangestuku marage tampanono Yayi Susarma nono piye. Sanget anggen kula mundi mugi andadosaken rah daging kayuwanan kula Duka Prabu. Marage matur apa wigatine dene jeneng sira teka ana negara Ngastina. Semunyala wadi mongko nyatane wanci Madyaratri. Nok piye kepareng matur. Kalenggan sak mangke Kang Rayi Susarma menika mangertos bilih Paduka menika nembe goreh penggalihipun, nembe madosi papan dunungipun para Pandhawa. Nembe mesthekke Pandhawa isih urip apa wis mati. Kula menika mangertos. Awit Kang Rayi Susarma menika ingkang saged nglambari kula ingkang saged ngertos aten-aten Paduka Koko Prabu Duryudana. Ingkang menika anggen kula sowan wonten negari Ngastina kalenggan sakmangke Duka Prabu. Ngaturi pirsa bilih Pandhawa dinten menika dereng pejah. Pandhawa dinten sakmangke tasih gesang mapan wonten negari Wirata. Gusik aja ngawu gawar nggonmu ngucap yen Pandhawa isih urip mapan ana negara Wirata. Yayi Susarma, nggih, kados pundi? Dasarmu apa dene sira matur kaya mangkono? Katemben kemawon kula menika nyekseni piyambak. Kula mangertos bilih Raden Rajamala lan Raden Kencaka menika pejah dipun pejahi dening menungsa ingkang gagah gedhe dhuwur godhek wok simbar dodo. Mongko menungsa kados mekaten kala wau boten wonten sanes kejawi namung panenggak Pandhawa Werkudara. Apa mung kuwi titikane Werkudara? Kula boten pangling genah menika Werkudara. Katitik mawa kuku Pancanaka. Yayi Susarma, nggih, mboten dawuh. Apa bener lan kena tak percaya sing dadi ucapmu kuwi mau Yayi? Lho, saged Kok Prabu. Awit kula menika nyipati piyambak